kanthi tema kegiatan. Materi tanggap wacana sesorah pidato utawa medhar sabda. Tujuan pembelajaran ing kene nomor 1 menjelaskan struktur teks pidato. Nomor 2 membedakan ciri kebahasaan teks pidato resmi dengan pidato tak resmi. Ketiga, menjelaskan kaidah penulisan teks pidato. Tanggap wacana sesorah utawa pidato yaiku kegiatan micara ngomong ing ngarepe wong akeh utawa masa kanthi ancas tujuan tartamtu. Dene jenis pidato kapérang ana 4. Nomor 1 pidato persuasif. Nomor 2 pidato argumentatif. Ketelu pidato informatif. Kepapat pidato deskriptif. Pidato persuasif yaiku pidato kang tujuane menehi pengaruh kang ngrungokake. Pidato argumentatif yaiku pidato kang tujuane menehi keyakinan kang ngrungokake. Pidato informatif pidato kang tujuane menehi pawarta utawa weruh. Pidato deskriptif yaiku pidato kang tujuane nggambarake kahanan utawa keadaan. Dene tujuan pidato nomor 1 kanggo aweh panglipur. Nomor 2 kanggo aweh ular-ular utawa pangerten. Ketelu kanggo aweh daya pangribawa marang sing ngrungokake. Langkah-langkah pidato ana 6 yaiku 1 nemtokake tema, 2 nemtokake tujuan, 3 ngumpulake bahan, 4 nyusun reng-rengan pidato, 5 ngrembangake reng-rengan dadi teks pidato, lan 6 latihan kanthi swara lan pangucapan kang apik. Ing kene uga perlu digatekake bab-bab supaya pidato kang diwedharake oleh kasil kanthi apik. Kesiji, pidato kudu sing mateng. Nomor 2, swara lagu pangucapan kudu bener lan kudu disengkuyung, salah bawa lan penampilan rapi lan sopan yang semake. Ketelu, kudu bisa milih metode pidato kang cocok karo tema kang diwedharake. Dene kepapat, sikap utawa salah bawa sing apik kalarasake kahanan apa kang diwedharake. Metode pidato ana 4. 1 metode naskah, 2 metode impromptu, 3 metode ngapalake, lan kepapat metode ekstemporan. Metode naskah ing kene yaiku duweni teges pidato kanthi maca naskah kang ditulis. Metode impromptu duweni teges pidato dumadakan tanpa ana persiapan luwih dhisik. Metode ngapalake yaiku pidato kang wis direncanakake luwih dhisik ditulis jangkep banjur diapalake. Dene metode ekstemporan yaiku pidato tanpa nggunakake naskah jangkep nanging mung arupa pokok pikiran utawa catetan penting. Metode iki sifatnya luwih luwes. Maksudnya
bisa kalarasake karo kahanan. Ing kene uga disinaoni bab rantaman pidato. Nomor 1, salam pambuka. 2, purwaka. 3, isi utawa wigatining pidato utawa surasane. 4, panutup. Lan 5, salam panutup. Rantaman pidato. Salam pambuka maksudé isine ngucapake salam marang para rawuh utawa para tamu minangka tandha saka aruh lan pangurmatan. Kawiwitan tembung nuwun utawa salam liyane. Purwaka maksude isine pangucap syukur lan panuwun marang Gusti Kang Maha Agung. Dene isi surasane duweni maksud medharake apa wae kang dadi wigatining pidato. Pangarep-arep ing kene duweni maksud nyuwun donga pangestu marang sapa wae sing rawuh supaya apa kang dadi gegayuhane bisa kaleksanan apa dene patutur. Dene panutup isine nyuwun pangapura marang para rawuh mbok menawa anggone pidato ana kaluputan ing bab basa lan tindak tanduk. Pungkasan salam panutup ngaturaken salam marang para rawuh. Dadi ing kene sakwise minaoni bab sesurah bisa disimpulake menawa pidato minangka salah sijine cara kanggo nglatih wicara ing ngarepe wong akeh. Cukup semene materi bab pidato. Matur nuwun. Wonten pamulangan ing dinten menika kanthi materi